Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan. Tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun lampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya tinarbuka dumateng rawuh dalem Gusti wonten ing pundi papan wonten ing wanci menapa kemawon. Awit saged kemawon Gusti rawuh sak wanci-wanci ing papan menapa kemawon. Pancen sacara mirunggan Gusti Yesus rawuh wonten ing Ekaristi. Menika sacara sakramental estu lumantar salira lan rah dalem Gusti ingkang kula panjenengan tampi. Nanging pengalaman marang Gusti ingkang wungu saged kula panjenengan raosaken ing wanci lan papan menapa kemawon. Ing menapa kula matur mekaten awit waosan Injil dinten menika pengalamanipun murid kekalih ingkang nuju dumateng Emaus ngetingalake kados pundi Gusti ngrawuhi murid kekalih menika. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawiro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srono anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapedhek saking Injil Lukas bab 21 ayat 13 ngantos dumugi 30. Kacarita ing wektu iku ana murid loro sing lagi nuju desa aran Emaus, watara lakon 2 jam doe saka Yerusalem. Dene sing digunem lelakon-lelakon sing mentas dialami. Sajrone padha omong-omongan lan bebantan mau Gusti Yesus nyarengi lakune. Nanging wong loro mau kalimput mripate nganti padha pangling karo Gusti. Gusti Yesus ndangu, menapa ingkang dipun rembak urut margi menika? Banjur padha meneng ulate katon suntrut. Sing siji sing karan Kleopas nguli caos wangsulan. Panjenengan menika menapa tiyang monco wonten ing Yerusalem ngriki? Kok ngantos boten ngertos ingkang kalampan nembe menika? Gusti ngantika, menapa to? Murid loro caos wangsulan. Bab Sri Yesus saking Nasaret, tiyang ingkang jumeneng nabi, kuwasa ing pakaryan lan pangandika wonten ing ngarsaning Allah lan ing ngajengipun tiyang sabangsa. Nanging panjenenganipun dipun ladosaken para imam kepala lan para pengageng supados kaukum kisas sarta lajeng dipun pentang. Mongko saking pengajeng-ajeng kita injih panjenenganipun menika ingkang badhe ngluwari Israel. Nanging jebul sak menika sampun tigang dintenipun lelampan-lelampan menika wau. Kejawi menika wonten wanita sawetawis panunggilan kita ingkang damel bingung. Wanci enjing umun-umun sampun sami dumugi ing pasarean. Sareng saliranipun boten pinanggih, lajeng sami mantuk. Cariyosipun dipun katingali malaikat ingkang ngendikaaken menawi panjenenganipun sampun sugeng malih.
Kanca sawetawis sami nuweni pasarian lan nyatanipun trep kados cariyosipun para wanita wau. Namung meksa mboten sumerep panjenenganipun. Gusti Yesus nuli ngandika, wong mono yen bodho lan sungkan ngandel marang kabeh pangandikane para nabi. Menapa Sang Kristus mboten kedah nandhang sedaya menika supados saged mlebet ing kamulyan. Gusti nuli njlentrehaken kabeh wewecan ing kitab suci bab panjenengane. Kawiwitan saka Nabi Musa lan saking para nabi. Bareng wis cedhak karo desa sing diparani, Gusti rewo-rewo arep nerusake tindake. Nanging wong loro mau adreng anggone nyandhet ature. Kula aturi pinarak, awit sampun sonten lan surya sampun serap. Gusti banjur tindak mlebet lan lerep ing omahe. Nalika padha kembul dahar, Gusti mundhut roti lan sembahyang matur nuwun. Roti nuli dicuil-cuil lan diparingake marang murid loro mau. Saknalika mripate padha binuka, teman mari panggling. Nanging Gusti wis musna saka pandeleng. Murid loro nuli padha rerasanan. Mula atiku mongkok nalika panjenengane ngandikani lan nerangake kitab ana ing dalan mau. Murid loro mau terus menyat lan bali menyang Yerusalem. Ana ing kono ketemu karo murid 11 sing lagi padha ngumpul karo kanca-kancane. Para murid padha cerita, Gusti mula nyata wungu saka sedo lan wis ngati-ngali Simon. Dene murid loro nuli padha nyaritakake sing kelakon ana ing dalan lan anggone padha ngonangi Gusti nalika nyuwil-nyuwil roti. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken pengalaman nampi wungu dalem Gusti saking murid kekalih ingkang asal saking Emaus. Murid kekalih menika dados gegambaran tiang-tiang sing kuciwa dumateng Gusti Yesus ingkang digadang-gadang dados pemimpin ingkang ngluwari Yahudi saking penjajahan Romawi. Mila lajeng lokro, mutung lan wangsul malih ing tanah asalipun. Ning pranyata Gusti Yesus kersa ngrawuhi murid kekalih menika saengga lajeng menyat gumregah wangsul malih ing Yerusalem kumpul kalian murid sanesipun. Nah menika dados gegambaran wonten ing lingkungan wilayah setasi paroki kadangkala wonten saperangan umat sing kados murid kekalih ingkang wangsul ing tanah kelahiranipun. Lajeng nggih boten ngumpul kalian murid sanesipun. Wonten ing lingkungan-lingkungan kula nate menganalisa umat sing kersa kumpul rutin wonten ing lingkungan menika kathah-kathahipun utawi rerata 70% saking sedaya umat lingkungan. Menika rata-rata wonten sing ngantos 80% ning yo setunggal kalih lingkungan, wonten sing sak ngandhapipun 50% menika yo setunggal kalih lingkungan. Mbok menawi umat ingkang dereng kersa kumpul awit nggih gadah alasan, salah setunggalipun nggih mbok menawi kecewa. Mila kanthi ningali ngraosaken pengalaman iman bab wungu dalem Gusti, mugi-mugi kula panjenengan sami estu jejering umat dalem, jejering murid dalem Gusti, wantun menyat gumregah wangsul malih wontening pakempalan, wangsul malih wontening Yerusalem pusat keagamaan. Ateges agomo iman kapitadosan menika dados pusate uripe awake dhewe. Lan murid kekalih anggenipun mari pangling rikala dahar bareng-bareng. Mila
mangan menika nggih penting. Pancen saperangan umat termasuk kula nggih kadang kala awel yen duit gereja menika mung kanggo mangan. Ananging yen estu dahar menika sansaya ngrukunake, sansaya nuwuhake paseduluran, mila boten menapa-menapa. Saengga lajeng umat sansaya semangat anggenipun kumpul bareng-bareng, sansaya kathah sing gelem kumpul. Ning nek kosok wangsulipun bab mangan malah ngebot-boti, saengga lajeng enggan utawi boten purun kumpul, omahe terus ora gelem dinggo papan sembayangan. Nah, mila mangan perlu dievaluasi. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika, kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.